Aki sing di. Oh iya iku. Kok malam ini lagi iku. Oh iya ae. Dek, wong di takoni iki takoni mbak iki lho. Aki sing itu. Gimana? Eh, pon iku lah. Iku nggih. Iku lho wis. Api iki yo, Dek. Dek. Adek. Api. Bedengi iki kok. Pon. Ya kene lho. Plaster ening alos. Kene mgeret, age geret. Piye praktekno? Wes, wes solo. Gudak ra, age neh. Kene foto ibu gudak. Sing wak dawu. Ayo. Senang ya ya bon bon ayer ah pulang ya awon aku yo lingge kedijak jalan-jalan aku yo lingge ya lede kesuwen are dudono mak e kalau mak e kalau baten mak aku duwe iki urepno kene dadi gudak mak e age urepno mak e dadi gudak gudak mak e mak aku diboyo ngono ki. Lah iku urepno ben dicokot sikile Mama Pia ge. Urepno. Geret iki geret. Urepno. Ngisor kok ngisor. Budono mbatun, budono mbatun. Kene kok kene. Lah yo. Om 40 iki 15. Kok ngisor. Ora montor juta lokal lho. Montor juta lokal. Tak. Ayo ngono iki iki geret. Ora gelem. Geret sira. Iko tau tukono pina. Aduh, mak padang, mak. Mai, padang kono aku keburu kemeng marepen mama. Cepet melape hati. Api eh. Kono rasa dengan bapak. Kita urut bapak. Aja neng kononan ta. Sing alus, lurus. Dak kono. Ki mikir apa? Urepno kowe, Pak. Seneng epol guys, dolanan boyo-boyonan. Diurep nang metu lampune seneng ya karo. Kakak. Main kok lucu. Po shalala. Ani. Ikut dicokot. Oke. Apa? Kembang kok bawang abang, bawang putih. Lah kembangnya putih, bawang putih.
Lho. Mekar ngene, kebang sepatu re, do ben. Sing wetan omah dipateni yo urut terus.